Oh, oh, oh. Asik yuk. Randa kempling ayo kantusin. Karanyong ayo batir ayo. Oh, oh, oh. Ayo deh, Pak De. Ayo, Pak. Monggo. Ayo ke batir ayo. Oh, oh. Oh, oh, oh. Si kasih Anda pun timbekayu pada tindak pundi ati ngaret tindak wae ora numpak taksi adewean opo ora wedi nimbang nganggur kang tusin kelembatiri haha kebetulan belanjane kantor jos yen purun emas tinggal gereja ayo yo tekan ngomong mangke kula payah pak karepe apa apa bae nyong lah kae upahe wetoblas wong legan golet momongan iki kanca napa mbayu badhe pindahan ampun kelemas sampeyan ampun aku jiwa asik kula rada hae anyaran galunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing kowe rondo kanggoku ora pati penting asik desa warang emas tuku telang nopo oke selamat datang Sugeng Rawu Mas Harul monggo nggih Allah oh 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 asik yo yo iyo iyo wae ya iyo iyo woi bersama Delapokan Musik dan Gelontong Audio Sing System wasik ayo deh nembang deh ayo mas tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi badhe lengo pasar katingaren tindak wae ora numpak taksi makasih ade dewean apa ora wedi timbang nganggur mangke kula opahe kelarasan mas alias kebetulan ayo Bang Kunjel belanjane Bang Andro ayo rodok kapotan yen purun emas enggal-enggal ngancani tekan ngomah mangke kula opahi topil wong legan oleh momongan oleh-oleh iki blonjo napa mbayu badhe pindahan ampun kelemas sampeyan ampun keciwa kula ronda anyaran ditinggal lunga ya punya tenan jam rondo iki lho lah eman-eman tenan iki